Hatim Al-Asam. Saking Imam Hatim Al-Asam rahimahullahu taala annahu qol. Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Arba'atu asya'a te papat pira-pira perkara iku la ya'rifu iku ora ngerti. Qadraha ing kadare arba'ati asya' sapa illa arba'atun kecuali wong papat. Minal ajnasi sing pira-pira jenise wong. Mereka fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Iku amesne den ngerteni apa sek. Fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Angin mestine iso den kenali apa sek utawa den ngerteni apa sek. Biditihi kelawan wali anesya. Biditihi kelawan wali anesya. Siji asbabu sifat nom. La ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadari sabab. Sapa ila syuhu cara wong sing tuwa-tuwa. Ahlul harami tikse wong sing wis renta, sing wis pikun, sing wis renta. Wal afiatu lan sehat. Manane sehat mriki difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Misale roh rasane sikil ora putung, tangan ora putung. La ya'rifu ora ngerti qadraha ing kadare afia sapa ila ahlul balai kecuali wong sing duwe balak. Qala dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali bada hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadral hina ing kadar kecukupan sapa ila ahli fakri kecuali wong sing duweni fakir. Misale wong di beras 2 kilo iku biasa wae. Ora rasane ora duwe terus utang tangga lagi kapok napa. Kowe di tangan sikil lem ini kan sikil lelek biasa wae nek diamputasi lagi kroso. Sebeli sikil lelek ya penting. Kalau dibodekno barang Surabaya dilanggar kena aku mlaku ya penting. Di salon barang aneh-aneh, sekali lele kok to. Di salon nang kena aku mlaku. Kena ben roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane pentingnya nopo. Sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti qadra ing kadare sehat sapa ilal mardo kecuali sing lara. Jamu maridin jama wong lara ya ilas ahli saqab kecuali wong sing duweni sifat lara. Wal hayatu te urip iku layari ora ngerti kodroha ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati. Niki sing penting kula terangno niki nggih, nggih masalah kula niku tak niati teng dunya nerangno tauhid. Niku kalimat niku sampean baleni malih. Fa inna syai'a innama yu'rafu napa biditihi. Napa fa inna syai'a innama yu'rafu biditihi. Terus cara ulama-ulama hakikat, Allah gawe ireng iku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng itu ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng, tapi ben mlebu kaidah wa biditihi tatabayyanul asya. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten. Kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, masuk ulama modern sing kabudute dibom nih, kalau riyen teng sarang mucal niku, kitab Kubrul Yakiniyat. Iki cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau gak 5 tahun, Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangan Said Romdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati semua dibom di Syria. Gitu. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazimnya lazim ya nggak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diri dari pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'ah dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Bazubair, Basahal. Karena biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Ya Jokowi santri-santri khusyuk ngerti kayak kita modern moh jenengane kita kuno. Kan kita kok zakat emas ku piro? Isruna miskolan. Lha ya iku piro? Isruna miskolan. Mergo dene mau maca kitab modern. Jadi raro konversi isruna napa?
miskolan niku jenenge geblek napa? Bareng takoki, iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu sama dengan misalnya sekian dinar. Sak dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,52 gram, ya kira-kira isrona miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84. Kowe seneng zakat larang ta murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang apa murah? Larang medhit berarti. Medhit. Rega efeke iku kowe nak darani wajib iku 69 gram. Berarti kan dia 64 ra wajib zakat. Konangan asline. Dadi wong milih nisab larang iku mesti medhit. Ora kok mungkin medhit. Mesti medhit. Alasannya ikhtiyar, tapi tetap dadine iku medhit. Kalau orang tahu debat be wong kalah, kecuali pisan debat be wong medhit, wong mesti kalah kok. Mergo apa ya? Teke wong medhit luwih cerdas no. Mergo tukang perhitungan no. Wong lomo kan biasa dibulatno no. Repot wong medhit. Mari cepet kiamat. Sampeyan tak kita bedhei. Ini penting kalau terangno. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya termasuk saya pernah cerita di sini, saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husnul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sarang. Kelas bener ini kelas kalian. Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Wah pada no. Ngeten bisa dirungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Robdan Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti ini. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya. 1. Kowe rasa kuwatir ngapalone angel wong iku karek malih agar bar wajib ya. Dadi ra perlu ngapal kabeh. Pokoke 7 iku ya sing 7 kan bolak-balik. Ya 7 kan diulang-ulang. Wujud, terus enggak ya wujud sitok ya. Kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi. Gak itu bocah Mustafa pakaian gak ngitungnya piye wujud sifat nafsiyah terus idam bakok mukhalafatul hawadisi ya muhu bi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh iroda sama besor kalam. Terus mulai natijah sifat apa maknawiyah berarti ya kan terus kudroh pokoknya karek bentuk master no? Karek bentuk napa? Master kalian isim fa'il. Ndak irungokno tenan. Kok nek tau hitung papat kok orang di swarga mau dibiji malaikat iki. Saman saiki tak bedheki. Jare Said Robdan Al-Buti, sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh pangeran. Tapi baru kaya wali aneh iku luwih mukhal. Iki kalau balen malih. Wali aneh iku luwih mukhal. Akhirnya kita iku ngerti pangeran. Dulu saya itu rapati cocok mbek Said Robdan Al-Buti. Karena aku itu termasuk wong parek pangeran. Jadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku rasa iku ya roh pangeran. Ditanggep saiki kok iya saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tangan-tangan kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang aran tafsir Munir, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten sene Mekah. Orang kayak ngaitno putune saiki wakil apa ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, sokoe ngono botenan ora aku yo ora roh putune. Aku yo ora roh sanate piye, silsilah piye, tenan kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu garwa bojo terakhir saya sinten Nawawi. Jadi Syekh Nawawi itu bojo terakhir itu dikene murid. Paham ini? Apa?
Mergo nom. Terus muridnya paling alim itu termasuk buyut-buyut kula nggih buyute balik. Lan kula tahu banyak tentang sejarah saya. Kok buyut-buyut kula marisi bojone. Ya sak ilmune. Jadi ya marisi ilmune ya marisi bojone ora ada. Oh. Atau dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Lama dhisik bojone akeh. Minimal 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku 4. Lha mau durung-durung aku terapi tak takut. Terapi ping 20. Waduh. Tapi ra oleh 20 langsung kene apa? Papa asal payu ono sing gelem terus. Ya kira payu alhamdulillah.